sampean ki lho. Ini api ngene iki lek ndelok li pari lemu niki seneng nang ati hawane. Mantep, mantep. Loh, lah kok bapak ngerit ning kono. Ngerit ning paret enggak ya? Loh. Pak. Lah kok pari kok Mbok Riti kaya ngene iki piye lho Pak maksudmu ki? Lah ora wah ten iki paling ton. Ora wah piye to? Enggak wah. Enggak wah piye wong iki lho. Isek gelem tumbuh kok ora wah lho. Ora lho ten iki pari iki paling cilik-cilik ngene iki paling ora gelem wah ora. Ya panggao ki ya dek iso wah lho. Nah, kok iso-isone malah wong pari koyo ngene jepik-jepik rantai paku. Malah Mbok Riti. Ya ampun apa? Apa mbok kon mangan ndut aku kok. Kok yang ngomong sing apa? Alah, ora api-apian. Orang-orang jongkok wong sak gelem iki karep wong pari lek nandur ram kok malah iki. Riti nggo pakan sapi lho. Nek iki hasil dikasih. Ngomongnya ngarit wis seneng-seneng ngarit malah sapi dan disakani pari. No, pari berkoyok ngene. Ngene iki mung iso panen. Panen opo wong pari berkoyok ngene diri. Guru koyo ngene. Muring-muring. Ya sampean ki lho. Lah, dan rasane jembleng aku. Aduh, kene iki delok pari api-api sing kene yo iki rene kok yo panen bakal iki. Sok iki to ngatuk iki pari berkoyok ngene. Sesuk kok tak kok sakon aku duit. Alah, duwe iki kapan? Wong pari kok ngene kok diriti kok masalah muring-muring ngantek. Wong kok lep ning nggon hutan lho. Gimana Mbok Riti koyo ngene ya pegel aku. Sing nanduri lho aku sing matuni aku kok. Pari kira gelem ora kok iki kok. Lagi mau apa? Sore kayak mendunge koyo ngono. Panggah gelem Ora gelem. ora gelem apa? Nganu ning kok Ketok wong lanang koyo ngono. malah koyo ngono. Panggah ae. Wong kok lanang kok malah ngeriti koyo ngono wi. Enggak wi panganan wi. Pali nandre malah mbok jabut koyo ngono kuwi. Pan. Oh, koyo ngene iki, Bang. Jengkel nih. Das. Balik nandur ram kok malah kok jabuti nguras. Tapi udah patah. Alah, boh. Terus apa nih? Nah, aku siksa kok yang ini loh. Nah, sampai dupus kayak gini iki. Terus apa nano? Pari kok ngene diritirain tuh. Sapine rumah urung. Luwak, nggak menggah aku.